Fal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa may yastangkif an ibadati wa takbir fa sayahsuruhum ilayhi jami'a. La yastangkifa orang rasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa al-masihu sapa Isa bin Maryam. Allazi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak tembe Isa iku lahir di pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayaku yen to ana sapa Isa iku abdan. Mau kawula. Billahi kadya. Gak perlu dikumpulno berlebihan sampai darani anak, sampai darani rupa wong. Pokok sing nganggo makna wong Nasrani niku jilmaane pengiran. Walal malaikatul muqarrabun ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Inta wa ana ing kersane Allah. Ela tangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakun yen to ana sapa malaikatul muqarrabun ku abidan pira-pira kabeh. Isa sing dikultusno berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kaulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wahada utawi iki min ahsani istitradi saking bagus-bagusnya cara itu nak mana ini sulit guna cara saat ini itu pembahasan lanjutan istitrad ini cara bahasa saat ini pembahasan lanjutan jadi ketika Isa dimitosno jadi pangeran niku terus diceritakan Isa dhewe ora ngono ora karep berlebihan Yukira den sebut apa dawuh layas tanfifal wirrod di krana nolak alaman ing atase wong sama kang nyangka sepeman. Annaha alihatun. Annaha sak temene malaikat iku alihatun itu pengiran. Au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah. Kamarudda kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara kebau kang sedurunge dawuh layas tandifa. Nolak alam nasara ing atase pira-pira nasrani. Aja ini nakang nyangka kabeh. Nyangka zalikal maksuda yang mengkono-mengkono maksud. Azza imina terus zalika nanti. Azza imina kang nyangka kabeh zalika yang mengkono-mengkono nak malaikat ibanatu. Apa ngene? Zalika yang mengkono-mengkono malaikat ibanatu. La al maksudu te sing disejo itu khitab iki. Niku ngitopi wong nasrani. Al maksudu te sing disejo itu khitab iki. Niku ngitopi wong nasrani. Kalian balik jadi penting ya Isa niku mboten sombong kok trimo dilakopi abdan billah Ilaya tangifal masihu ayakuna abdan apa ini kula teraken Quran itu ada tradisi pangkat tertinggi cara Quran mboten wali tapi abdu sampai nak darani wali, ini darani wali untuk keramat. Saat ini saya tak sore pangkat tau. Enggak, ini tu enggak. Wali ini tak sore abdu. Jadi kalau bolak balik mater, kalau nanti ngaji isya, kalau ini ngaji ngambil standar ini ya. Kan isya itu ada keterangan itu. Ilmu itu mesti nyesat, mesti merusak. Kecuali ilmu yang jujur. Ini ceritanya itu. Misalnya kulo itu kan di kulo simpen mawon masuk wong kafir. Wong kafir itu ketika untuk hidayah itu agak krono dongan, krono kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, rasane itu krono dongan. Sampeyan pertama kepen mondok, padahal bangkota umum atau ora mampu pondok, wak krono hidayah itu merah. Nek is mondok untuk ilmu, nangkone krono ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Mulane cara hikam niku pancen ilmu aneh. Kan cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil istimat alal amal nuqsan roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal. Iku rojae kurang nalikane kepleset. Kalau sampean mantep dari rezeki nak berdoa juga, mantep dari rezeki itu nak ber ora maksiat. Kali maksiat itu, aduh,
Rezeki ku ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezeki wis jembar. Berhubung kowe ra ngamal, ya ora kok mikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa mesti didikte mbek napa? Amale dhewe. Ya iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pengiran. Kalau kali ini malah ya, kalau contohnya ayat-ayat yang nunjukno nak kawula sak ngisore wali. Jadi istilah pengiran ya subhanalladzi asra bi abdi. Nabi mau disifati kawula. Kok kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong sak ngrasani kok. Kula nu diundang Gus, diundang kiai dianggap wong alim. Ora maksiat mesti pikiran, masa aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Masa aku Allah, masa aku kawula maksiati pengiran. Iku berarti ujug. Oh, kalian ini, kalau misalnya diundang Gus ngalim, berhenti hidup tiang, aku ngalim kok maksiat. Iku jenis ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak, tapi kawula maksiati pengiranku. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lha iya itu terang. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mung ujug. Oh, ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere pesek kawulane pangeran itu dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya buatan ya Allah, saya ini sudah hamba. Harusnya ibadah penjenengan, buatan durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapat bener. Mulane Quran standare Fathuli fi ibadi wa thuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan ya fathuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hamba. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Mboten nganggo identitas liya. Ya fathuli fi ibadi lagi fathuli napa? Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte mbek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Ya keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya gak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe terima kawula kok maksiatino. Bener. Jadi benten. Ngono wae pangeran diapian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran yo jujur. Anu jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat sudah kepedhir. Ya. Dia kepedhir, makane cara ahli sunnah khairihi wa syarrihi nawa. Menapa? Kepedhir cek apik, cek elek menapa. Mulane nek kula bolak-balik matur, jadi lafaz kawula niku subhanalladzi asra bi abdi, tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannah. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak adiknya mau terima kawulane pengiran. Ini kawula niku mboten gadah kekuasaan apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Kalau ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijual tenan mau terima kawula. Saat ini mboten dengan Abdullah niku wis ra dijual. Nah, kita jadi bakul bakso sampai bakul minyak. Mboten dijual. Iya, jadi ini penting. Karena ini wonten cerita, kalau bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub atau takabur. Kok ngene ku wau, apa maksiat? Aku wong alim kok maksiat. Aku kiai kok maksiat. Sebetulnya ada maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba, ora pantes maksiat teng. Mulane Sayyidul Istighfar kalau bolak-balik matur dari Nabi Sayyidul Istighfar itu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana al ahdika wa ahdika mas tato a'udzu bika min syarri ma itu penting kawula niku pangkat tertinggi iki sak dhuwure wali mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kuliah ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innahu yaghfiru dzunuba nah cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa sangka rahmati pengiran. Nah dilatak nabi merah. Jadi
Hukum dimulai saking latak natu ngerok. Nah, cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang yang bener, yang standar bener. Mau dimulai sampai ya ibadi. Kuya ibadi, unzur ila lutfillah. Delok le, alus pangeran api pangeran. Mungkin disifati asrofu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jadi diundang napa? Ya ibadi. Kembali ini malah. Di cara tasawuf hukum buatan dimulai saking latak natu, tapi saking ya ibadi. Delok le alus pangeran. Wong kowe maksiat kok isih diundang-undang napa? Iya. Ya ibadi kamu. Ini kehidupan nyata gini. Kowe nawakal, kiai mundahe itu kowe isih santri kuwi bangga. Apa menah itu menunjukkan pengiran. Jadi tidak disahkan, tidak dipanggil napa ya? Tidak. Kalau nak tiang tasawuf sakit menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ini kok arah ini pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana sifatnya masih itu ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam itu wong sederhana. Untuk niku bangga nak diarani napa abdal abdan. Paham ya? Waman tisapani wong ya tangkit itu nyombongi sapa man al ibadah di samping nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihim. Ya, mongko bakal ngirim sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jantan halis kabeh. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fa sing waktu iki mikire. Fa waktu mongko nuhuni sapa wa ing alladzina amanu wa amil sholihat iburuhum ing pro ganjarane alladzina amanu wa amil sholihat. Hawa sa'amal tegese ganjarane amale alladzina amanu. Baik dijulan nambahi sapa Allah min alladzina amanu min fadli sang anugerah Allah. Nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat kumujud sira atau ningali apa ae. Kadang kiai maknani lain rokat. Satu dua lain rokat, lain rokat. Punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala udina sampai dan ora ana kuping kumujud sampai semua apa itu. Wala kotor lan ora ana gembenjit itu mujud ala kal tidak dari atase artinya mati dan itu sesuatu yang tidak pernah terjadi. Wa amaladina ana pun wong ate istang kafu kang padha sombong sapa ladina tak garuan sombong sapa ladina al ibadah iki saking nyembah ning apa. Kaya atiku moko nyebut sapa Allah ning alladzina ajatan lan kusto iman ing larang. Muliman itu larang. Wa ajaban muliman wa ajab benar itu contoh. Orang yang sombong, lan angkuh. Di angkuh nih, masuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal atau faktor ilmu. An ibadati saking nyembah ing Allah kaya asih mongko. Wala dibina lan ora nemu sapa wong akeh lah marang awake dhewe mungkinilah saking tanpa Allah itu. Palian ing wong sing nulungi ya paujuan kang iso nolak sapa wali sing wong kan. Wala nasiran ora wong sing nulung, jam nak nulung. Misalnya kan, maksudnya ora ketolong. Ya, ihan nabi eling menikah pada teman-teman teko pemikiran kabeh apa burhanun apa bukti hujjah. Mirab itu misalnya pengiran ira kabeh alikum ngatas ira kabeh. Ono itu ketekanan bahwa di burhan itu nabi lan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan jana lan nurono ingsun ile kemarin sira kabeh nuron ing nur, ing cahaya mubinan kan jelas. Ayat bayinan wis jelas. Bahwa itu nuron mubinan ke Al-Qur'an itu. Ramal ladina amanu ala penting sing iman billahi lan Allah wa ta semulan ikhom setekelan sopeman billahi Allah. Setekelan lan Allah ora krana amali ora krana ilmu. Ikhom pada itu. Apa kata maksudna Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat ini sami Allah. Apa lenan utama. Dilebokno rahmati Allah lan fadhole Allah. Itu penting dilebokno rahmat dan fadhol wa ya. Lan nunjukna sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan tarikan ing dalan mustaqim kan. Wa tarikan mustaqim di dinul Islam baku. Ini kalau bagi malim menyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa ammal ladzina amanu billah wong sing iman kelan Allah. Wa ata kemudian kesekelan kelan Allah. Jadi ini batasane Allah terus. Ampun liyane Allah. Kesekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik materi.
Jadi aslinya nak orisinil ayat Quran itu di ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku api tenang. Cuma ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Karena Nabi pas sampai kau pundut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah itu udah halal. Bagian riwayat Nabi pas KPK pundut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat ing luhur. Jadi kue nanti nangis sampai mati perkaranya aku isi khotimah ta husnul. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Karena ketika Imam Ghazali ada masalah sing saat kue ngalim malah sesat. Zaman kue bodoh tak sesat. Terus Imam Ghazali disebut ini kitab ulama itu nerangno ulama sing gosok tengah. Ini wow gara-gara kue kiai ora maksiat ora krono di Allah. Mau kiai kok mak iya. Kan buatan krono itu Allah. Jadi kue nak kiai membukai satu poin sing dadekno sampean ujug. Jadi mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ada cerita kata cerita Imam Ghazali. Nabi Isa melampah-melampah mbek kelompok wong soleh. Dan kalau ini kono begundal terkenal. Saking harune begundal itu sebut nanderek yang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi. Mereka kelompok soleh dijajari wong yang terkenal lalu begundal. Akhirnya Allah ngekei wahyu Nabi Isa. Wong-wong itu dhisik wali, tapi saiki ora. Sing wali ku wong kok saged ya. Mergo wong-wong parek kemu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara nek ngrasa saleh ndikte pengiran. Sing saleh wae. Iku ra saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Lan sak niki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Iku yo kepengin nyaman. Zaman kula ngaji teko-teko bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung sing ditetir orongan lunak-lunak malah men ditulung wong. Niku bukti jadi pangeran itu kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakal ada wong tau maksiat berarti ditompo apa. Rahmate Allah jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi tapi ketika dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengiran. Aku kawulane Allah, ya berhak rahmati pengiran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran Jawa warahmati wasiat ulasein. Ulasein nak termasuk ini berat. Nanti iya betul. Kan warahmati wasiat gul. Rahmati Allah Taala itu jembar neng sopo ae. Nak pas ngaji kan tetep sampean muni neng sopo ae. Nah ya termasuk nang niku. Jembuk geding. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jadi ulama itu. Orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyontok. Ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhijab. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat go didungo. Tapi umpama kowe ditegur ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinad ning Allah. Istinad ning Allah, ketekelan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nah, kalau ini ngaji, kalau ini saat ini ada pengajian teng Burgu. Jadi tahu, kalau kandang, Pak Jinan nak sholat rap bener di lorong fakih gak sah, sampean kondo kulo. Malah sholat sampean ditompo pangeran, nak sholat orang fakih malah orang ditompo. Terus gitu nih. Zaman ke awam kan asal sholat, orang Jawa sholat terubah gedangnya betul. Tapi saat usia ngaji fakih ngerti, minimal sholat itu cuma nina, auratnya begitu yang bener, motor fatihah yang bener. Elek itu, nak rangono rasa. Iya betul. Jadi gara-gara gue ngalim. Malah mau nih semua. Wong abangan belum sholat itu mestinya pengiran itu dari wong abangan belum sholat. Tapi dari wong fikih ora sah, cuma ini ora bener. Tapi ini ora bener. Itu sing dicontohkan Imam Ghazali. Iki masalah ilmu jenenge kita bu afatil ilmu. Jadi ilmu nggawa afatil. Termasuk afatil ilmu itu tahkim terus iki moni. Yang sampean gara-gara ngaji tajwid.
Berarti makhluk yang bener ini kaji. Orang mau maca Quran, ini ora bener macamnya kaji kira. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai sama hiro, sama niat. Kalau wong awam sampai seneng ini Qurannya, keliru lah seneng ger. Sangka mak kabeh. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macamnya ra sesuai tajwid. Salat yo keliru ra sesuai itu maknina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua. Oh, ini penting loh terus. Mergo apa? Saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, yaiku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur ngeten. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Nganggo ilmune salat sik mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa-nampa mboten. Soal sholat wonten aturan, ya aturan sholat. Mboten aturan dengan nampa-nampa mboten. Jadi itu tetap ra melok-melok urusane pengen. Lha itu terus ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok genteni pangeran wis ora abdu aku. Wis ngrasa nandingi Allah, nang ngukumi. Wah itu penting, nanti kula nu nyata nih. Saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem mak rong tahun. Kula iki bedina salat di makmum. Kanca kula caca sarang iya ada, berjumatan ya. Mboten iya ada. Gak tampa pengeran Allah. Ben. Kowe lho jumatan mbek iya ada. Umpama jumatan mbok disetompo pangeran mergo iya ada. Tapi atin dua sok sombong ora ngarang tampa pangeran. Nek ngukumi wong salat rasa kok penak. Itu ngimbang tak kok irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan ngimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat ini kalau nak cerita fikih sing variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna, sing sempurna iku wacanane bener tuman. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mesti tok, nak loro rasa. Orang awal zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal yo ono Jumatan. Rata-rata nek fikih temu hukum rasa. Tetep dihukumi apa? Mboten. Ora mustaudin, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetap rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid nggih ngoten. Wacanan di dunia ini orang ini rubah Quran wal Quran jalan. Lalu Imam Ghazali dan terakhir wonten kitabul huruf, kitab sesat. Karena betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Ini wow. Penderet Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengira, wong iku wong dalam, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan itu kan. Pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis sahih. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Berkoleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah itu mati. Terus mati dipateni jenis Wahyu. Nabi duka. Wong itu rapan terus hidayah. Kemateni wong paling dikasih kanjeng. Nah, pangeran nunjukno kepangeranane. Ini nurul wahyu la salaka minal amri sayun. Au yatu ba'alihim au yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Sek wong ku tak itu tobat ya tak delalah pangerannya ke hidayah waktu. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah, sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikek hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Umpam sing digedingi Nabi kuwi kadang untuk hidayah. Pemenang cuma segedingi biasa. Orang apa-apa. Jadi, ya mereka ngoten. Saiki sampean ngaji iso donga. Iso dongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana dulu. Lah zaman sampean urung roh carane donga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh donga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso donga saiki malah nganggep untuk hidayat krana nduk. Mulane jare hikam jare ngarak ya wong ora jujur. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedong.
Ini mau, sing kula nyontone bolak-balik uang di sisi nasor. Zaman remaja sisi nasor, ayo sering selamat tuh, nyata nih urip. Iya betul. Warung di sisi nasor, tangan selamat itu mergo sisi mandi. Nyatanya santet ramadi. Ya banyak di sini selamat tuh. Zaman orang gak ada sisi kan dia sering selamat. Iya. Rafiq. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Padua iwab bihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pengiran bukti nek aku buta. Ora ana kaitane mbek akibate. Ini ku penting lho. Lah nek sampean wis itimat ning Allah niku ngoten niku. Jadi hukum ambek pengiran, mboten ambek amali jenengan. Niki penting. Lah amal niku bukti sampean hormat ning pengiran. Bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten. Ini penting ngene wa tasomu bihi. Islam plan Allah. Jadi iman billah wa tasomu bihi. Lan ketekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Lan Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari ku nang ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la tas'al ulumana wa balan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula dadi bencana alaina ing atase kita. Dan beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyarai Bukhari alim-alim. Ini ngontokno iki bencana. Zaman Rukin rum iso ngaji. Padha ra iso ngaji. Nek wong salat pira-pira wong abangan dosa. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah. Maknane ora bener. Jadi tambah ngalim tambah sombong. Itu jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar wae ra. Oh iku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Warang kowe ahli ekonomi salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salah ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelamanan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Jadi mulanya dari Imam Ghazali ilmu itu jadi hijab karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mau praktis ngomong teori sawangane wis wong liya malah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu mrung diterapno, zaman sampeyan ilmu ya sudah mangan. Zaman nyai ki ngoten rasa GR hidayati wong. Zaman kurang lahir wis untuk hidayah ya akeh. Kan itu GR sampeyan. Zaman nyai terus ngosong-ngosong hidayah tiang yo. Itu kebutuhan itu. Hidayah di mana kata. Kalau kula mulang itu biasa mawon, mulang jen amanate wong alim kon mulang. Sampeyan posisine ra ngalim ngrungokno ngono. Ya ana kok mboten enten kaitane. Posisine dhewe. Nak nganti kula ngrasa, nak ana aku ra iso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi ikhtisom bisa. Lalu kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepun. Ala dzikrillah tatmainul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah iki eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis, eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, husnul. Nah eling Allah kan bos. Ya Allah, saya hidup karena engkau ciptakan. Saya mati ya karena engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus akhirnya menifati keagungan Allah. Lali be awake itu cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Jadi wow mau eling Allah. Nah eling Allah bener kan menurut kulub kan tidak mungkin Allah dapat sifati yang besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti sifati Allah Akbar, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi nak sifati awam dhewe kan meskipun dia wong soleh, aduh, jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disepuh. Nah sampe sifati Allah itu alim. Wane nabi nak didik donga mesti diakhiri be Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakten rang. Mesti yang gedungane nabi diakhiri be urusan be pengiran. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nak cara fikih tobat itu keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni. Tapi kalau nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora biasa. Kangge, pas ngambek kula niku ngoten mboten. Kanggo sistem. Wis jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Kalau jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akan nyepurane pun tok mriku mawon. Nah nek terus no, lagi sing pas mek kula nyepura boten. Ngenes sampean gitu betul. Sami misal sampe donga irhamni innaka khairur rahimin irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan ati-ati zat sing melasi. Ya coba terus no. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing khazun nafs. Dadi iki penting teman tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten. Lan kula bolak-balik sombong idza matal alim zahaban isul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Muga macane padha iki pahami beda. Nggih mboten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ini wow. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya falsirdi innaka antal ghafurur rahim pun leren kejenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja mbok terusno pasti mbek kula sepundi nah itu sampean tersiksa ya iki jenenge khazin nafs kowe wis nuruti batasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah, itu pengiran kita selesai. Allah zaman urip pengiran sumur mati ndak rasa tetep jenengan. Zaman kula bodoh di pengiran jenengan. Zaman pinter di pengiran jenengan. Zaman kula melarat di pengiran jenengan. Zaman sugih di pengiran jenengan mboten enten napa-napa. Iku jenenge wa tasok mubi. Lah iku jenenge fatuli fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait dengan Allah. Jadi wa fa'firli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasamu bi. Ora ketekelan kelawan Allah. Paham. Pasayu kesiluhum lan wong sing wis matome ngoten iku dilebokno rahmati Allah taala lan dididono siratan ing dalan mustaqiman. Dadi sampeyan nek wis ketekelan Allah iku ning dalan sing wa te mustaqim dinul Islam kok. Pancen miswawa, wong nganggo ilmu miswawa. Bolak-balik iki BTS iki maling di wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran ora terus nonton wong iku. Jadi seneng maling kriminal ngoten tok. Nggih, freestyle kuwi kriminal. Ngoten tok sampe ora terusno tok pengiran. Tok pengiran iki terserah pengiran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diri dari pengiran ora usah terusno. Nah, ngono melak-melak urusane sinten? Pengiran. Paham. Iku jenenge sampean percaya mbek. Kalau bolak-balik cerita pemain sausia kasus yang sama itu. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri murah sholat kok ngamal. Apa nak sholat terus oleh duwe keapian. Wong rahmati Allah taala wa rahmati wasiat napa? Dari Imam Ghazali wong nakal. Sampai nak di musuh kan awas pengiran ku waduh mesti dibalik. Pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawalane sari ulhi kok bisa gitu. Sampai nak ning kowe dhewe, nak kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pengiran ndak rahman paling ke sepuro. Jadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pengiran sawangane dadi filipop, nak ambek awam dhewe rahman apa? Rahman. Mbok atur. Lan anggere ana wong Islam, mbek wong Islam tukaran mesti andalane kan pengiran mesti ngoten. Kirawen nak pengiran males. Itu pengiran kan males di ini. Untuk saya gitu. Tapi nanti ini salah, misalnya copet atau maling. Aku salah, paling pengiran Rahman Rahim. Jadi di PNA itu. Ya stop tunat. Jaluk fatwa sopo ngake kak misirofil kalah dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa gusti Allah itu fatwa sapa wa kumi sira kabeh berita ala ing dalam masalah warisan halal. Saiki bakal seperti ini meruun. Lamun ti awak-awakan marfuun dirofano bisi ilim kan fili fasilin dan nafsir ing fil ko halaka kata halaka. Ini meruun namun uti awak-awakan mati sapa imruun desa lahu waladi. Ono wong mati ora ndek anak, wala wali lan ora ndek bapak. Kok ditunduk. Walahu ustun. Mati ora ndek anak ra ndek. Ini dulur wedok, min abawa ini saking bapak loro awak aku. Palah mongko tetep kedhe ustun Sumatera pi separuh warisan. Sampai anak mati ranti bapak, ranti anak, dulur wedok saged dia waris ini kan separuh Sumatera. Bahwa itu dulur orang al-asadali yaris baru mari sopo aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yaris mari sopo aha ing ustun. Jami ama istabane perkara tarokat yang tinggal sopo ustun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedhe ustun sapa waladun. Panjana mongko lamun ana iku laha kedhe ustun sapa waladun dakarin anak sing lanang salah si Allah wa unsa to wedok salah huma. Kalau mongko kita tetep kedhe akun mau perkara fadilah kang luwih apa mbak anak iki yang bagian ustun. Wa menyangkut faro itu. Faro itu waris kalalan wong ra ndek anak ra ndek bapak. Itu dulure wedok saged waris. Lah sing dulur lanang, misale sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulur wedok ora gadah napa? Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil aku min umben, kafar dulu monggo te fardine ikilah aku iku asih khusus bernam kama takut dama awal surah. Fa in kana ta monggo lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani te dulur wadon loro iku isnateni loro, pas ikan tegese bisa mendhuwur. Di anaha krana sak temene ayat Fa'inkan das nate ini pun adalah tungguran apa ayat tiga keringan. Pakat matanan teman-teman mati sopo jabir an akhwat yang saya kira-kira jujur mati. Kalau rumah mau kalau kita kode nate ini absolutan itu coba bertiga. Ini masa yang berkorot atau kakang tinggal sopo alah suah. Fa'inkan dalam menolong sopo waros saya ikhwatan itu kira-kira dulur jalan kali kira-kira lanang wanita lanang kali kira-kira wajah. Kali saya itu hasil saya. Monggo tetap kode dulur lanang minum sanggen ikhwat. Itu hasil saya ini bagian separohnya wajan dulu. Iba ini jelasnya sapa Allah laku maring sira kabeh karo ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah kan diyen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih. Fikih itu gampang. Jadi hukum faraid. Ini kalau tak cerita faraid. Faraid itu hukum pengiran. Jadi cara faraid pokoknya dulur wedok, dulur lanang bagiannya kathah sing lanang. Jadi saya ada musuh hasil macam-macam. Perkembangan India. Zaman era Munawir Ghazali, Cak Nur itu proses. Ke al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adama. Hukum itu terserah ilah. Bisa orang wedok gak kerja, mulai bagiannya gak bodoh. Saya orang wedok kerja bagiannya bodoh. Macam-macam. Dia yang fanatik kafir. Hukumnya rakyat hukumnya pengiran. Rakyat hukumnya semacam-macam. Tapi nak cara kula ini sederhana. Ini sederhana. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kalau nggak tahajud itu tawasul tentang pengiran itu mesti hukum mesti separuh. Kowe wong soleh yang hukumnya mesti separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak buatan separuh kan gitu. Wong lanang untuk bagian musuh hasil insan. Tapi ya terus no. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua orang itu. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir insan, tapi dua kewajiban lebih dari. Tapi nak keting uang mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina itu nahufah kata wa maktawasa ana bila kita adil, zina itu sesuatu yang menyibukkan wasa adil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasari itu faktor ejiruma jazaan bahkan depan akalam inawo dia diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir itu jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ya, ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubut nanti mati gubut. Padahal kue geting zina kan mergo zina disifati Quran fasyata wa makta wa sa'adabi. Tapi dia nak jujur tentang Quran, kue untuk ngekek kesempatan ilaman
Sabar, kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean ya tetap gak melok-melok. Kan zina wae. Tapi kalau ini tobat. Jadi gedenya merapati teman-teman ke hukumnya pangeran buat terapno loro-loro nih. Asli hukumnya pangeran kan ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yasnun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudo aflahul azab yaumal qiyamati wa yakhlud fihi. Mangane wong sing nglakoni syirik zina mateni wong dosane gedhe. Kane dosane gedhe wa yakhlud fihi muhanan. Ini ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amana. Soale wong sing tobat. Lha niku tak cerita ilmu, tapi yo lebok nak. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanah. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Wong iki janggal. Misale kita nate maksiat dina, atau nate maksiat sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik, atau wong abangan itu sirik kabeh. Terus sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim elek itu diganti apik. Wong mikir, kok enak tahu maksiat, rapot maksiat itu ora sekedar di sepuro, tapi diganti apa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, harus saja orang 10. Misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok itu. Global ini. Komunitas Sarkem misalnya wong 10. Sing tobat kok tobat tenanan. Itu cara Allah aja dadi sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi istighfar ora tobat rugen mesti tobat sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen wong sitok niki. Berarti artinya dia total iso merubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong agama. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam lewat berkepacaran mbek mahasiswa Islam. Begitu betul. Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya wong pacaran kan nikah to. Tobat kan sesuai konteks masing-masing to. Lha nggih to. Sekali nikah kan sunnatul Rasulullah. Sekali pacaran boten kan boten. Boten iki kisah nyata. Iki bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran mbek wong Kristen. Terus tobat ini pun nikah. Nikah sing iki gelem masuk Islam. Bener. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat bener ibadah luwes sayati hasanat. Mergo wis pas tau dakwah barang Islam wong. Nggih betul. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu kita sepakat betul. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayatihim. Elek ganti apik. Lah nyolatno wong kan. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas suami, kemudian tak boleh lebih. Wong maksiat. Nah, gede maksiat bener wong e. Kok gila wong e. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tanggono sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli istilah Quran kan faula ikayu badilu wa sayiatihim hasan. Kulo nate ngelingno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ambek tas sekuler gedeng. Kok sama sekolah ning Belanda ning Amerika. Terus tak ngerti. Kata-katane tak wali. Jangan pir, teng Eropa enggak ada Islam, teng Amerika ada. Iya, apik. Nah ini sing betul ada sekuler nih. Oh tak mungkin santri kulo nak harus Islam nang Australia juga. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek wong Kristen, ora payu. Itu jenis khusni kok. Pangeran sing resakno tuh ngoten niku. Lha kalah mek bukti. Nggih betul. Iku mulane sekali tobat, syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadil Allah sayiatihim. Sayiat langsung diganti hasan, langsung diganti hati. Ya mergo memang terus sekali tobat langsung saja sampai tenan. Contoh Kristen, nah kula sik 6, kula sik Bali. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka ora salat dadi salat ora itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kaitung lho. Ayam cepet. Sangka santri dadi ilang santri. Sangka salat dadi ilang salat. Tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lha mboten kan jujur kula wis jujur tenan. Tapi kenapa lho? Kula kan iri lho. Misale ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat, nak faulai kai badino saya ati. Kan eman totokan mulai cilik orang tok ngono. Batak lho. Tapi nyatanya hikmah ini wonten ya. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Jadi misalnya, pertama saya itu dengar Islam kan kok pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia ada sekuler kan milih pondok salaf. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang non sekuler. Misalnya Allah nih Nabi nanti hati sahabat sampai Nabi kemudian Inna wuhala ya yudu hadadin birrojulin fakir. Allah nguatno agama Islam mesti lewat uang sing sesat. Layu yudu hadadin birrojulin fakir. Bukan mungkin Islam dikuatno wong soleh. Misalnya nyata, Islam sing fasik. Nak ke masjid mesti kudu sing Mekah. Oh lek masjid isin di sini wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam saleh mesti jakatane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam gua mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati saleh riya iki. Islam saleh kan. Ah nek tinggone Allah. Mboten iso. Wah, ukurane sederhana kabeh. Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yudu hadatin birrojuli fakir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional, itu lewat itu. Cara contoh pengajian dikenal skala nasional, kados Arifin Ilham, kados Akim juga lewat itu. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong blogger, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi lewat sing model ngono iku. Ngajinya ini sing rokok. Ini kan pengiran ini sini hukum, dari hukum ngoten kali, hukum fikih, hukum putusan pengiran itu pengiran kersane ngoten. Zaman Nabi dia ngoten. Oh Islam itu luwes tumbuh lewat markai ini, lewat preman-preman. Zaman tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, undeknya mantan preman. Bisa, uang Islam delik-delik. Saya itu sapa sing wani jago Islam tak paten. Itu kan tidak standar Islam. Islam standar itu hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ana preman. Saya sama tak bedheki. Wong ra salat ra wani kiai ora krono wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai iki bahaya. Kulo niku krasa sak ini gedhe kiai. Nek kanca rapati saleh niku ngewangi ini tenanan, wani mati tenan. Kalau santri ya unyak-unyu. Zaman Umar ke ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak jawab bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat itu, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mana ben, kena macan tampil Allah. Berarti nak wis tok ngoten niku ketara. Jadi kabeh udah temene hikmah ngoten. Ramai rawusan tentang pengiran kersane pengiran. Kersane pengiran. Itu sirine faulai kai badil wa sayyatihi. Asal dadi eleke langsung ditulis atuh. Kulo niku kroso. Lan kulo niku sering ketak jane mulane bener iki alim. Iki Jawa riyen standar kan ngangge isya. Isya kan Gus 3 sekawan itu banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal Astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaram. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius ini lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wah mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning SCTV.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Ya spontan. Ini mau syaratnya itu ilawah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok nak tahu elek terus dibagi luas sayiatihim. Tapi nak sampean jujur urusan elek ini. Lho. Wongku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya itu mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram, saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak tuh, nanti nyekel era oleh. Nah itu jujur sama, jadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap paulai kayak berdua saya adiin. Meskipun wali aneh ya wonten wow. Wali aneh deh. Yang santri hilang nopo? Hilang santri. Ini jujur. Wow, jadi nak maca ilmu di separuh ini kan kaitannya maca ilmu sering separuh. Tidak sampean gedeng wong dino, ya maca ilaman. Masalah tak maca sitok-sitok ya ayat kan terus. Wasari qatu fatau ejuma jazaan bima kasabana kalam inallah wa azizun hakim. Terus mana terusane famanta bami ba'di dunya aslah fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Wong dino ge ngoten. Wala yasnun. Wa may yaf'alika yalqa asama yudu aflahul azab yaumal qiyamati wa yakhluf fihi wa terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiyange ora mesti sepura. Sing salah ngene. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho mulane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong ibar dina itu wong sepuro mesti sepuro. Allah iso nyepuro. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetap. Famam taba min ba'di dzilmi ashahat terus ayate fa inna wa ghafurur rahim. Allah nyepuro. Ini purane sapa ya mbok pokoke Allah nyepuro. Dulu penting tetap bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean wah enak, wis roh enak di sepuro. Jadi tetap makanya itu penting. Wa tasamu bihi tetap sing ngawal tetap Allah. Ini benar sekali loh. Karena sing ngawal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing ngawal pengiran. Ya nu fa'firli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaihi. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo terus bakas wonge. Aku kena enak. Hidup puya-puya mati masuk nopo? Surga. Bener saged ngono. Tetap Allah. Wa minhu al-miras miras rasulun anil faro anna sa'tamani ayatul miras akhir ayatin niku akhir ayat nasirat yang tumurun apa ayat innal faro.